Bukit Beruang Gerigis. Nggih. Semisal malah keterangan panjenengan Eka kagungan ayam bakar Pacitan nggih. Semisal malah keterangan panjenengan Eka kagungan ayam bakar Pacitan. Terima kasih. Pak Samin Tauran nanti gini ngomong.
Ya nggih. Tobat. Kurang apa? Lah kira-kira kurang apa? Aku iki nggone tresno. Dudu tak tangisi. Ning nyatane Ya sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kekepe yen ta weruh sliramu jejer dheweke ngandum tresno ngumbar nasaning asmara lali aku yen jejer wanita liya wis miliar tresno aku apa dheweke. lah semoga Wis selamat datang Mas Jumati dadi bojoku apa bojone. sakarepmu Mas Lah aku piye bola balik gawe gelane rasa tresno dik sliramu rapi sajaga. wis miliar tresnaku apa dheweke Lah terus aku ki piye? wis miliar Sang dadi bojoku apa bojone kono nakal yo dadi bojone kae. bali Pak Yati. gawe gelane rasa Seger Pak Yati. rasa tresno
Surabaya Tomo, Kakak Moto juga Bapak Rena, Mas Ato Sadewo, Bapak Sarul, Subrumo. Oh begitu. Rino wengi tansah kelingan perawan ayu teko jambean bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan cempedhak pas tutunku yen wis cedhak ora wani kondo ning apa sliramu lunga ninggal mulih ora kondo-kondo saben dina aku ngelamun tekan ngomah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sabun iso tak rewangi atus wungku tresna ora bakal alum tak enteni yen masih purun aduh mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih tanah seberang aduh mae aduh hatiku rindu kang masku mulih kang masku pulang ing tanah seberang bening banyu jambean biasa tak ombe sayang ngelengake nalika biyen kenalan bening banyu jambean biasa tak ombe sayang ngelengake nalika biyen kenalan gede dawa belatok iku ya bawaanmu aku cek aduh mas atos kaku iku ya gawanmu dalan siji alah keri-keri sing dadi lewatanmu alah keri-keri amok ngalah iku ya watanmu saben dina tansah nyambut
slametan kanggo dadi jaga siku dosa Ye, bergoyang-goyang, oh bergoyang-goyang, bergoyang lenggang, irama kendang, Pak Yati sampai sing podo joget, goyang, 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 minggu digoyang. ayo Pak Yati goyang Pak Terus Yati bergoyang, Pak Yati digoyang terus bergoyang, bergoyang bergoyang lenggang, irama kendang, sambele teri lanang wadon solahe, sing padha joget, goyang digoyang, goyang goyang goyang, ikuti goyang ya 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 ya, jos jos jos. ning endi nggon kok goleki pete-pete kepingin ketemu nadyan ado tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teka ninggalake aku kaya sinendal hatiku kemetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno Nono. ya kandha sing perasaan jadi aja gawe gelati titi aku ora bakal kandhani kaya ngene lelakon aku biyen ngopo kok dadak ketemu ala keri bos akeh yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase ser pokoke melu melu sapa ya melu kowe pokoke melu melu apa ya apa wae emang kok tinggal dhewe aku pengen ngetoke emang ning omah dhewe pusing pokoke melu melu ngendi ning endi wae
iki Pak Yadi. Nandang asmara apa to awakku dhewe hamring awakku iki besok kapan katekan jeceran wong taus umpama nonah kodang tanpa sasap mendarat tanpa nyidam sari kas
sak jagat raya kelingono bukit lan samudra ya yo ora ilang memanisi aduh hati-hati salawase ya yo ya yo iya nalikane ring wengi atiku lam-laman sira wong oh ya yo sampai mati ora bakal lali lakae lintange luku Ser. C. Kene kelatregan ingkang kagungan ayam bakar Pacitan nggih. Sebelum kelatregan batinipun ingkang kagungan ayam bakar Pacitan. Nah, semoga sukses. Mas Kuslan, Mindo. Katon ayam tentrem nek nyawang kopi ningan tiayam kopi kembang iku bakal metu wae setahun sepisane ngunduh kopi rapi sane kopi merintis gede-gede dompolane ciplane lemah kopi luwih iku arane Sama riwing karya wangi kembang kopi renteng turut gagang jemlorot kaya selaka godhonge ijo awe marati katon ayam tentrem Jawa kopi atine ayam kopi kembang maratondo arep metu wae setahun sepisan mondo kopi biasane wae arep-arep gede dompolane sing lugur ana lemah sisa luwak kowe arane gede kapal kenyong mas lenek jagung semaran dono wis kenek apa durung mas
Semisal malah keterangan panjenengan Eka kagungan ayam bakar Pacitan ya. Semisal malah keterangan panjenengan Eka kagungan ayam bakar Pacitan. Terima kasih Pak Samin Tauran nanti ngomong.
Jambian sirene gong kok sepi? Iya. Heeh. Kaleh. Sekar bisa nyawa genong desa dadi raja Jos ning ora ilang gone padha Ser. Ye, sebaruan bapak ya pong ake sing dalu bos ake ya. Gimana dengan Mas Ato Sadewa Surabaya? Asik, aku ya. Yo, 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 yo. Iki katuraken nuwun sewu Bapak Kepala Sagung Warga Haditur Langan Beksa. Iyo, iyo, Ingkang sampun katuran sampur kasut mangkat wonten sasana langan pisan. iyo, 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 kanca ing isih gembira gembira alera balera anyune segara anggrek numpak prau layar gatik ing dina minggu akeh pariwisata alon-alon praune wis nengah yu ya banyu inelah ora cemu-cemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumkrah lesu kakang jawe dik jebul wis sore witing kelapa katon awe-awe prayogane becik do bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe ya ajas
Mugi lestari yo berkah ing witi nanti ngomong tansah mulat panjenengan tresna kula tansah anglap lami waya wengi udan krimis rawes wis banyu kang tumetes dadi saksi dan ku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilir angin tansah tetep kangenku rasa kantang apa akewe lara dadaku kelemat tembang kangen moga bisa dadi tambah kangen iki nandang uyah arena bengi liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti santenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnan para pesan para para pesan marah sepatang kali oh iya kali aja toyan wong priya dalam
sinang wong ora Pak Yadi kipas